Sing gedhe pangapura mixere lho enek layare. Digital. Itu karo darah guna aku ngono. Apa? Son karang taruk naik dibungok krek-krek-krek. Nek iki luar. Ya ora apa-apa. Luar biasa jos tenan. Video syutinge Argos Dayu. Argos Dayu campur sarine Arjuna. Arjuna. Iki streaming YouTube. Aku nek nang omah. Iki live streaming iki, Mas. Nek nang omah duwe kuota ditonton. Rekaman aku mau nyanyi iki ayo ora ya ditonton. Ngono ya Mas. Ola ya ning kono mau nangis lah iki pengen mbok gowo to. Ora iki gawanku dhewe kok. Weke anakku iki. Mbok anak, gowo. Tak gowo lah ra ndi susu. Mulan aku kempeng. Amesake karo promosi sisan ya Mas. Ya nek enek engko darane aku apa lelaki murahan. Oh. Lah ora ya iya. Ya ora ya padha ning ngene iki elek-elek aku seneng antri loro kok. Sopo? Rasa diomongke ya lanjutke. Mendah poyo yen tasidu urip
sungai Seranto. Sampun Kang Mas. Matur sembah nuwun sampun. Abayan sampun.